Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bismillah. sapating sun kumiling Puspito meteming kakang wani Puspito mawe aron sekali nastan kadun Mikin tanah anon sekar warsiki Swara tresna kang langkung tresnanira Bye.
wilahing wilahing awit kena mastu purama sidhem awit kena mastu purama sidhem silat mrengwang jagat karana sirang tandha kawisesaning bisana sono sinawung langening kula pestu maksina stantun lambeng kudu jinantur tutur katela tetula tulat mring arep ting parabdya winisuda traingkang dina madama pinarti tameng lata mangyawa tekat wusananing gupita tawung rengging perlambang matumpa-tumpa marma panggung panggunggung sang Purwengkata Sedebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha winarik runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa yeli naras saya karaos mulajari ruang rasa wandi uruhing diri rasa rumangsa lir ngrumangsani lir jalma angil kaca jarwe wis rinakup caing carita lebecik wis kagelar jroning pageliran yaiku sejatri amriksani pagelaran inggit Purwa Surya Candra ndarum Hyang Kartika wis kinurba kutrating kawasa sahari ratri ingkang angitri bawana purwakaning dina gilur gumanti temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tetuk lantang karta mangkar toya sira membun toya Jawa pati ngrembya dado padhang ing kutu-kutu walang katuga buron wana nyang burontu dado pranan tanpa wicalan padhang terawangan sinari sang Hyang Renang ngarsa murbawani jagat mungging jagat wetan dumungup-ungup mungging kalengan wukir abang merengangah lamun gagyayan dilat-dilato bumi saya dangu sumurup sang Hyang Araka katos belakangan kiraning abang esmu jenar kapurbawan sinari sang Hyang Basanta tanam tukaton ijo royo-royo mangku gunung kang biru moyo-moyo poceng gunung kene mulan gentanu kasih ing prapancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha mega kang ketawis dangusa ing kawula tasih tinuwarsa angupaya buka gara Tegal Sawayi anglo sira tatana pedhotis nambi sendonan sesindenan mikul garulukune anggiring reja kayane sawanara pinembagan Samara Manggih Sang Hyang Araka saya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat durung ngeplapapat lor kidul wetan yang kulon sinaring jagat kang sami rebaya bote jerobol kukuwung parandene tatan wonten ingkang amadani kekuwunging praja negari Ndarawati ya negari Dwaraka ya sinebut praja negaring Jenggala Manik ya negaring Jenggala Pura apanjur klamambangan kondo saratring mangke negari Ndarawati dumadi saking kluwu panjaran sinasapan toya benawi tinampi ombyang samudra binang langkut kang tanpa pakut pegating manel kapanto uruting Cakrawala wane-wane cakrek wewisik sawane kedeping jorang corong kinepung gua sirung kinarya sesuing beksi lawet nyewang sarang burung wonten ugi pasisir antarsasana jembar kebukaning pasir gelar garis pinggir tanam tukang rembuyung royo-royo kanang kitri royo-royon kelapa bumisipun pasiten pawuruk sadengati nandur tangkar temangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan nang rangsang langit lenggak lengguk lampai toyo kang mijil saking sendang kang pening tirtane wiline kang pinara-para pleni kang tinampi waduk bendung-bendung kinari anggelini sawah yang pategalaning Rakisma mokal pangleng tetani bebasan datono nggih sancing Kanjeng Sela sadaya tinanduran kang murakabi pandya Bathari Silang Dar Pasabinan Yayarup Misari kang pinangka Pratiwi pategalan gopol jeneng kang mbiyo kudhungane ambek kowe nganti kaya manglun pitandi para kependhem para kesimpara para kumantung sadotan kujiwa jinawi bulan kemawek sarasane diri ingon raja kaya tek iwan sansaya ngrembaka lamun siang samya anggraring mangkunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dhewe-dhewe
Datanana carane kandhang nganggo anjing panglang labet tebi saking tindak Durjana Judi. Samya sanjek seka kati akar luwing dosa bangsa tuwin negari ing Jenggalapura. Wana ngimbanging gunung nganggung pinungsa mrastari wong tumurun trah tumrap. Sate dadi buruk-buruk aning lingkungan. Langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samya samet aning sesanggeman. Sepen tebi saking tindak sansaya sinansaya. Anane moman sinamatan daya dinayan sawiji jismapan sejati ning jejiban. Kang pinuji teman mawujud manunggaling cipta. Rasa karasa kang sak teman babar karya. Kenging binasake negaring Dwaraka nalika semana wagya mancik marang jaman kencana. Panjang bunjung pasir pawuger Lojinawi Gemah Ripah Kartotata Turta Raharja dasar guru kang gedhe bore padang jakate dhuwur kuwuse Turtatu kuncarane Turta kasusuring manca Wrajala sinten wau ingkang kemareng asta pusareng adil bangsa negari ing Dwarawati wenanging den ucap dosa namani Sang Nata dosa 10 nama semestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Danardana ya Padmanaba ya Narayana Nalindra pepakuning bumi ing nganggung anjejekaken kautaman risa juga lengganing madaning Damparjana datan mantra-mantra sipating Bathara Ayah Sang Hyang Bathara Suman Sang Hyang Bathara Wisnu Angijawantah binayang bayang samjaning para hapsara hapsari mulat sami seba wonten ngarsane Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna tegambar blabar Yaya Samudra datanpa tebi kawistara banyak dalang harta walika sawunggaling nyangkidang kencana kang sarwarna awis sumewa wonten ngarsane Sang Prabu Sri Bathara Kresna la sinenta ingkang kepareng caket dening mangarsan muhung pepatih Rangkanata dalem negari ing Dwarawati pidalem aning widara kandhang nenggih Sang Rikana Patih Udawa ya Sang Rekyana Patih Kresnengkara mlating mangke ingkang lenggah wonten sak pempengkaranipun nata ing Dwarawati nenggih nalindring mandura Sang Prabu Baladewa ya Sang Prabu Balarama ya Anamka Krasana Wasi Jaladara ya Waning Pinta nalika semanten sak juga lenggahaning madyaning pasewakan negari Dwaraka sipa wonten ngarsane ringking rayi Nalindra ing Dwarawati ingkang lenggah wonten sak pepengkeranipun nata ing Mandura nenggih Senapating Dwarawati Satring Garbaruci Sang Raden Harya Setyaki Raden Tambakyuda Tanggulaku semanten para kawula sambyamber blabar Yaya Samudra tatanpa tepi satu gandeng pasisiran jejel riyel rapet pepet bibit para sasatato pandhukul tatanpa sela labes kathahing mara seba ing jaya mledak gendera rontek umbul-umbul kutarangan dalu nalika semanten Sang Prabu Sri Bathara Kresna nambi Bisawanira Sang Raden Werkudara Satra ing tunggul pawenang ingkang sampun Sabtu hari cumandha wonten nagari Dwarawati. Mula sanggane para kawula kanca ndodho kanca ngangsek nyerak kanca nyedhak kanca.
Saka arum kasiliring sanirana Sekar kadung komngas mangambar gandanya maweh araras arep maning griya Sretinon neng pasewakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udana Nyang Manjra
ora anggeng manik nara Obro prabanya kangso mirat kenyaring teco laliwaran ler ke laci siring dadet ong wimbo kekandha mrek ing kabyopenna paruta anda saparan mangambar kongas niwangsuk menawa ngadili nuwi ana sasmintaning sun jagat wasesanipun Bathara Ung Bawana langgeng sinunggi tatanabut ora mengkota dhisik Kakang Patih Udawa Kakang Patih Kresnengkara ndadekake kaget pekenira Kakang Patih Udawa wondene jeneng sira ingsun wiji ana ngarsaning manira Kakang Udawa ing Widara Kandhang iya nun kula nuwun wonten amit pasang kaliman tabe tinebena ing lodoni dumaweng nawang tuwan rinepat ning tolak manupadunga sinuwun Gusti kula sang nata sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sinuwun paduka miji dumateng piswanipun ingkang abdi kepatihanipun Patih Udawa ing jawi sanget kuwatos ing manahipun ingkang abdi bebasanipun Aron Salombo pinanjering alun-alun kumitir kang acaruk maras nanging sareng kula sampun nyumurupi tun kula sampun abel ngajeng wonten ngarsa paduka lan paduka sampun bagiaken dumateng wiswanipun ingkang abdi pun Patih Udawa damel cemeplong raos sing manahipun ingkang abdi ing kepatihan pun Udawa sinuwun ngamblunut nun iya Kakang Udawa ora liwat aturna tata
arakiting kaprajan negara Indrawati samendhang ajana nganti ingkang karemben Kakang Udawa. Nggih Nun. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu kula badhe matur wonten ngarsa paduka Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Menawi paduka ndang bab tata rakiteng kaprajan Sinuwun saestu kula kinten sadodatan badhe nguji wani awit para kawula sami sayeksa kaptyakane uring nusa bangsa tuwin negari ing Dwaraka. Mandhapipun dumateng para abdi keprajuritan ingkang boten kendhat anggenya tansah gladhen ulah kridhan ngaperang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka tartemtu boten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun. Ing abdi kepatihan pun Pati Udawa Rembug Asawarna putung sumangga kabandhemna Sinuwun. Kawula nun inggih. Ya Kakang Udawa gawe bombong lan marem teka jangkep kang dadi aturmu Kakang ora liwat pakaran ingkang utama wae tindakna selawase urip. Iya Sinuwun. Nanging nun mangke dereng lan sasampunipun kemarang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pada paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Kakang Udawa tak tampa tiba sepadha-padha ora lewat prayogakna anggon mulungguh ya Kakang. Iya Nun. Sampun boten kerang pragi biswanipun ingkang abdi ing kepatihan inggih ingkang abdi pun Pati Udawa Sinuwun nun iki. Setyaki padha kanthi raja sapraptane si Adyang Garba Ruci. Kula nun amit masang Kalimantabi. Tinebena ing ila duni dumawah ing tawang tuwang. Linepat ing tolak sari Koko Prabu. Wantara den wentes sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Anggen paduka miji dumateng bisawanipun ingkang abdi ingkang Rayeng Garba Ruci ing Kasenopaten. Wilujeng sowan kula mboten panggelangan setunggal punapa kemarang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya setyaki tak tampa ora lewat pangestunipun Kakang bae tampanana sartane prayogakna nggon mulungguh. Kawula nun iki sampun sanget anggen kula pun ditadosna jimat paribe dayana ing kasantosanipun ingkang rayi ing Garba Ruci Koko Prabu. Lan sampun boten kirang praygi biswanipun ingkang rayi pun tambak yuda wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kawula nun iki miwah Koko Prabu Baladewa anggen katemben rawuh wonten Praja Negaring Ndrawati. Kula ngaturaken pambagya raharja. Miwah sungkem kula mugi kunjuk Koko Prabu. Ya jagat pangestu ngurwayah para jagat Patendra Jaladewaku. Tala. Yo Kresna. Kadangipun Kakang Yayi Prabu Ndrawati, Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Siadi miji kelawan sowanipun Kakang nggonku sowan ana ngersani Yayi Prabu Ndrawati. Wektu dina sak mengko ning Datulya Praja Negara ing Dwaraka. Kresna pambagya raharja wis tak tampa. Wis kunjuk ana ngarsanipun Kakang ing Mandura ora liwat salam taklimipun Kakang bae tampanana. Yayi Prabu. Inggih sampun sanget anggen kawula pun ditadosna jimat tuwin damel bombong manahipun ingkang rayi. Yo. Mboten langkung kaprayogakna anggen paduka lenggah rawuh wonten Praja Negari ing Ndrawati. Yo Kresna. Ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ngersani Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi Prabu. Ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat. Koko Prabu Kresna kepiye? Nun mangke to. Paduka mriku anggenipun rawuh wonten Praja Negari Ndrawati nggadahi geganjelaning manah menapa? Lungguh sik. Yayi Prabu takon sing kaya mangkono ki tegese piye? Nuwun sewu. Mboten kateges kula menika kumawantun, mboten kateges kula menika badhe lancang. Maos surasaning paduka anggen paduka paring sasmita wonten ngarsanipun ingkang Rayeng Ndrawati. Anggen paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa minggah wonten ing Datulya Praja Negaring Ndrawati menika kula sawang saking mriki katingal paduka nggadahi surasa ingkang kirang prayogi wonten menapa Koko Prabu? Wah, ladala. Yo. Kresna, wah, aku Ntiadi kok ya kaya kowe. Pancen nyata
kondang padha nyebutake Kresna ya Nalindra Ndrawati ketitih Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi ora mung kandhek ning pangucap nanging pancen pekabaran sing kaya mangkono kuwi kababar dadi pangarti ketitih lagi wae pun Kakang munggah ana ing Datulya Praja Negara Ndrawati pun Kakang urung matur ana ngersani Si Adi nanging Si Adi wis tanggaping sasmita wah edan lantip tenan panggrahe tamu Kresna inggih pramila tinimbanging mangke damel tumangsuh tuwin sangga runggi paduka saderengipun kula ndangu dhumateng pun Werkudara kula suwun unek-unek paduka ingkang dados ganjelaning manah paduka Kanjeng Koko Prabu kula suwun sakmenika paduka paring dawuh ngono Kresna inggih ya Kresna kula wonten timbalan janjanipun Kakang iki duweni tandha pitakon ana ngersani Jadi pun Kakang arep takon inggih tuwa tandha pitakon sajroning atine nata ing Mandura Prabu Baladewa wasana Saptahari kalungguhan iki mengko pun Kakang nampa kabar pun Kakang nampa sasmita lumantar ya kuwi Wadyabala sartane kawuling Ndrawati ingkang nalika semana padha sowan ana ing negara Mandura nalika semana pun Kakang krungu ature bebakulan krungu ature wong ingkang dodol ana ing pasar negara Mandura ingkang ora liya kejaba ingkang matur kaya mangkono kuwi mau kawula negara Ndrawati padha ngandhake sartane padha duweni rembug yen to wusana 7 dina genep dina sakmengko iki kadangku ing Werkudara ya kadangku ing Jodipati ya adhiku ing Tunggul Pawenang ya Panenggak Pandhawa mapan ana ing Prajanegara Ndrawati Kresna perkara iki dadi tandha pitakon sing ora isa tak empet ora isa tak bendung kudu tak aturke ana ngersani Yayi Prabu Kresna lah jebul kasunyatane mbasanipun Kakang nitik ana ngersani Yayi Prabu Ndrawati pekabaran ingkang padha diaturake dening kawula Ndrawati ingkang mapan ing Prajanegara Mandura kuwi mau pancen bener pekabaran sing tak tampa kuwi mau teges ora geseh sartane ora goroh sartane kasunyatane padha kelawan pekabaran sing wis tak tampa Kresna inggih kados pundi lah kuwi Werkudara wis mapan ning kene marata diake dangunan Kresna wigatine Werkudara kuwi apa pun Kakang tak krungu kena ngapa kok Werkudara dadi cumandha mapan pirang-pirang dina ning Prajanegara Ndrawati inggih Koko Prabu mangke rumiyin menapa kula dipun parangaken anggen kula badhe dangu dhumateng pun Werkudara lho lah monggo inggih awit kula kinten menawi kula dangu Werkudara menika dados inggih menika kinarya wangsulan anggen paduka nggadahi tandha pitaken ingkang kados mekaten wonten ngersanipun ingkang rayi ya murta diakita sumanggake Kresna anjra ingkang puspita rum kasilireng samirana mrih sakar gadung ko ngas kandano mawe raras ratnaning triya
Werkudara kadangipun Kakang Jodipati Dimas Bratasena Wijasena wis 7 dina genep dina sakmengko Siadi cumandhak mapan ana ing Parajanegara Ndarawati nanging jerone 7 dina sakmengko iki durung ana nadyan seklimah ature Siadi ana ngarsanipun Kakang Werkudara ana wigati apa Dimas 7 dina kepungkur Siadi sowan mrene kanthi kahanan sartane ndak sawang kaya cawus guayane Siadi ing tunggul pawenang ana apa Werkudara marata diage matur ana ngarsanipun Kakang Werkudara ndak sawang kok kaya katon sungkawa saka liringing netrane Siadi kaya-kaya nyimpen sartane ngampet rasa kuciwa Werkudara eneng apa Bratasena eneng apa Dimas matur ana ngersanipun Kakang ya matur ana ngersani Yayi Prabu Kresna kabeh perkara ku ya ora bakal rampung yen to mung dienggo meneng kabeh perkara ku ora bakal iso diliwati yen to Siadi Werkudara ora taren karo wong tuwa piye matur Werkudara eneng apa mbok matur to Den mbok paring dawuh wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Bathara Kresna wonten perkawis napa ingkang garwa Sang Dewi Arimbi Purik wonten pringgondani menapa pripun teka rawuh wonten mriki kok katingal sungkawa surasanipun kados mekaten niku kados pundi wonten napa Den Gage matura iki diperesani kawula akeh ingkang padha sibuning Prajanegara Ndarawati aja ngasi mengko dadi tandha pitakone para kawula negara Ndarawati Werkudara Kresna kakangku yu sing gedhe pangapuramu yen to mapanku ning Prajanegara Ndarawati mung gawe repote jlidheng kakangku Ndarawati suaramu tokno Werkudara swara ingkang kumembeng kaya mangkono kuwi mau matur aturna ana ngersanipun Kakang eneng wigati apa Werkudara kowe iki satria gagah pideksa kowe iki senopati ning Prajanegara Ngamarta aja kaya mangkono kowe iki dadi panenggahe para Pandhawa 5 cacahe kae nek ora kowe sing ngayomi ora bakal iso slamet ora bakal iso sembulur Pandhawa tak kira ora bakal urip tekani seprene yen to tanpa anane Werkudara. Lah saiki malah Siadi ninggal kelawan kanane para Pandhawa. Pandhawa mapan ning negara Ngamarta, Siadi malah mapan ning negara Ndarawati. Werkudara, aja kaya ngono Dimas. Aja kaya ngono Werkudara. Jlidheng kakangku aku njaluk pangapura. Yen to anane Werkudara mapan ning kene. Satane yen to aku mengko matur ana kersaning Kresna kakangku bakal gawe repot sartane tak kira mengko Kresna kakangku bakal tuwuh rasa sengit karo Werkudara ya jagat pangestu karo Werkudara Kresna kakangku apa sing jeneng Pandhawa Klanata Ndrawati kuwi ibarat kereta jaran sak kusire yen to Pandhawa duweni wigati sartane Pandhawa kepengin ngiyup kamukten sartane pengen tetarenan ya tarena ana ngersane Ratu Ndrawati jernyatane iki aku ki minangka pujangga negara ing Ngamarta lah saiki matura aja kaya ngono Werkudara yen to ature Siadi ora jangkep nggonmu matur ngersanipun Kakang ing Ndarawati mengko ndak kira aku uga ora bakal jangkep nggonku menehi dawuh sartane nggonku menehi atur ana ngersane Werkudara yo nang ngopo mbok keparengake rada maju nggonku sowan ya ora dadi ngopo yen to pancen ancasmu kepengin matur ana ngersanipun Kakang ndak keparengake nggonmu maju ana ngersanipun Kakang sartane nggonmu nyaket
anggonmu Swanara Saning nata Mandura ya nata Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna Werkudara tak sumanggake. Ana patamira ingsun prihatin waspagung mijil tuhudah tanpa karya sangkang rinemekan Gusti kelong renu sasekarno Kresna kakangku sing gedhe pangapuramu. Nggonku arep matur ana kersamu nglumpruk kaya ngene kananku. Werkudara, si Adi kuwi satriya. Aja nduweni rasa kang kaya mangkono. Sartane yen to kepengin matur marata diake matur ana kersanipun Kakang. Yo. Aku tak matur kersane Kresna kakangku. Babagan kanan praja negara Ngamarta ingkang wasana Tulung Candra dina samangga iki. Kahanane bebangri sartane kaya-kaya negara Ngamarta ketampan paling Jawata. Negara Ngamarta ketekan dahuru. Akeh sangyaning para kawula negara Ngamarta ingkang esuk lara sore tekaning pati. Sore lara esuk ketiwasan ngasih bingung nggone barep kakangku golek sarana waliyaning praja negara Ngamarta. Nanging malah seprana seprene negara Ngamarta tak rasa durung bisa walu ya nirmala temah jati jati temah mulya. Malah uga akeh sangyaning para nayaka punggawa negara Ngamarta ingkang padha ditundhung minggat dening barep kakangku ingkang disababake merga negara Ngamarta ingkang ketaman paceklik ora ana ya kuwi sawijining sarana kanggo ngganepi sandhang pangane para kawula negara Ngamarta. Akeh ingkang padha ora entuk bayar nggone nyambut gawe. Mekasan akeh ingkang padha dilereni saka penggaweane. Yen senajan to kaya mangkono mau mbarep kakangku wis jabel pranata hukum ingkang kaya mangkono ning praja negara Ngamarta. Ancase mbarep kakangku negara Ngamarta kuwi kepengin dadi wujuding negara ingkang sampun kudu isa ngayomi sartane ngayemi ana kersane kabeh para kawula sanegara Ngamarta lan sakiwa tengening negara Ngamarta. Nanging seprana seprene syarat-sarana urung ana siji wae ingkang keduga bisa gawe sarana waliyaning praja negara Ngamarta. Akeh para ambung tani ing padha gagal panen. Akeh para bakul-bakul ingkang padha bangkrut. Akeh wong-wong ingkang duweni pambudidaya kabeh wis tumpes ludes keles tanpa sisa. Malah kawula cilik sing padha ora duweni derajat lan pangkat malah nalika semono padha kalah sartane padha rusak. Akeh sing tekaning pati
Ketuga uga ana sing padha. Kresna kakangku kepiye kanane kaya ngene iki? Aja nangis Werkudara, aja nangis. Aja nangis ditata sing tenanan. Sing sareh atine Werkudara. Tak omongi ya Werkudara, wong lenang kuwi aja kulina sartane aja gampang ngetokke banyu larangan. Banyu larangane wong lenang kuwi ana loro. Banyu larangan wong lenang kuwi ana loro Kresna. Inggih. Apa wae? Aku tak krungu mbok menawa iki bisa tak nggo pembelajaran ning negara Mandura. Inggih. Banyu larangan kuwi sepisan. Ya kuwi ponang waspa utawa iluh. Kuwi ingkang ora kena gampang ditibake dening wong lenang. Teges dadi wong lenang kuwi aja sok gampang nangis. Mergo ngene, wong lenang kuwi nek gampang nangis dadi wong lenang kok cengeng kuwi nangisan kuwi mengko kuwi bakal gawe ringkihe balung sartane daging ingkang renggang. Yo. Kuwi banyu larang ingkang sepisan. Teges wong lenang kuwi aja sok gampang nangis. Dadi wong lenang kuwi weruh apa sithik nangis kuwi ora kena. Sing ping pindhone banyu larangan ingkang kaping 2, banyu larangan ingkang wujute kenthel. Apa kuwi? Mangke riyen kala wau toya larangan ingkang sepisan menika iluh. Yo, banyu larangan sing sepisan tegese iluh. Dadi wong linang aja gampang nangis. Inggih. Sing ping pindhone banyu larangan iku wujute kenthel. Dadi wong lenang aja seneng ceracrut turut dalan. Iya. Tegese ngene. Banyu larangan ingkang kaping pindho kuwi mau kudu diwadahi kanthi primpen lan kudu diwadahi kanthi permati. Merga iso uga banyu larangan ingkang diguwak sedalan-dalan kuwi mengko nek nganti kleru sing ngadahi. Nek umpama sing madahi ki mung wong wedok sing ora duweni tanggung jawab, malah mesake karo jejabang bayi ingkang mapan ana ing sak madaning banyu larang ingkang loro kuwi mau. Iya. Marata matura. Pun Kakang wis isa nampa. Mengko pun Kakang bakal paring ya kuwi dawuh nang ngersane kadangipun Kakang ing Jodipati bab perkara kanan praja Ngamarta ingkang kaya mangkono. Nanging aku tak takon. Sababe apa teka negara Ngamarta ketaman dahur ingkang kaya mangkono Werkudara? Kresna kakangku. Werkudara piye? Apa yen aku matur ora gawe dukane jelideng kakangku? Dudu pambegane nata Ndarawati, merga pun Kakang ngerti. Pandhawa kuwi nduweni bot repot. Yo, Marata diake matur sababe apa negara Ngamarta teka dadi taman pagebluk kang kaya mangkono. Anane negara Ngamarta ketaman dahuru. Anane negara Ngamarta ketaman pagebluk mayangkara ingkang kaya mangkono. Ora liya kejaba mung disababake oncate wujude pustaka jambus yang jimat Kalimasada. Kresna, Piye? ora kejaba mung disababake oncate wujuding pustaka jambus yang jimat Kalimasada. Kresna kakangku. Wah, lah jagat pangestu ngara. Pangestu karo Werkudara lha kok dadi kanane kaya mangkono. Kresna eneng apa? Nuwun sewu. Menawa wadu Kanjeng Kaka Prabu wau mboten midhanget aturipun Werkudara. Lho. Perkara dladong nggone pun Kakang Linggo saka Werkudara. Eneng apa? Apa ingkang nyababake negara Ngamarta ketaman pagebluk? Nggih. Negari Ngamarta ketaman pagebluk awit saking oncatipun wujudipun pustaka jamus yang jimat Klimasada. Wela. Walah.
jagat pangestu ngur wayah para jagat Werkudara. Werkudara. Bule kakangku apa? Wah, lah kok iso? Lah kok teko iso dadi kaya mangkono kanane. Wujuding pustaka jamus yang jimat lima sada oncat saka negara Ngamarta piye ceritane? Sababe oncat apa? Baladewa kakangku. Yen ton Werkudara mangerteni sababe oncate pustaka jamus yang jimat kelima sada, tak kira ora bakal kaya mangkene kanane. Sebab mesti wae yen to Werkudara ngerteni oncate menyang endi. Aku ora bakal sambat ana ngersane jlithang kakangku. Lah Werkudara saiki ngene. Kepiye Kresna kakangku? Kanan negara Ngamarta wis kaya mangkono kahanane. Iya. Lan pun Kakang uga wis nyawang kanthi permana jati. Yen to ature Si Adi Werkudara kuwi mau ora goroh teges padha karo kasunyatan ingkang dumadya ning praja negara Ngamarta. Yo. Banjur kepiye? Sing tok karepke apa? Sing tok pingin saka kahanan negara Ngamarta ingkang kaya mangkono ingkang disababake saka oncate pustaka. Sing tok ngarepke apa? Aku mung kepingin Kresna kakangku tak suwun supaya ning goleki wujuding pustaka jamus yang jimat kelima sada. Kose, aku kok kaget bareng krungu aturmu sing kaya ngono. Piye? Aku mbok kon goleki wujuding pustaka jamus yang jimat kelima sada ngono ya? Iya. Aku tak omong ya Werkudara. Negara Ngamarta ingkang ketunggon wujuding pustaka jamus yang jimat kalima sada kuwi teges negara ingkang ketunggon wujuding wahyu. Negara Ngamarta ketunggon wujuding wahyu. Wahyu apa, Lur? Pustaka jamus yang jimat kalima sada sak mengko mapan ning praja negara Ngamarta kuwi dadi wahyune para Pandhawa. Kamangka ngene, sing jeneng wahyu kuwi ora kena dijaluk. Sing jeneng wahyu kuwi ora kena direbut. Aja kok direbut meksa wae arep njaluk wahyu wae ora kena. Lah saiki Pandhawa wis ketunggon wujuding pustaka jamus yang jimat kalima sada teges Pandhawa wis ketunggon wujuding wahyu. Pandhawa wis ketunggon wujuding kanugrahan. Mongko sing jeneng kanugrahan kuwi bisane langgeng. Sing jeneng kanugrahan kuwi bisane kepenak sartane jenak nggone mapan ana ngersane sing ditunggoni ya sing dilenggahi ya teges sing dimong. Kuwi waton ingkang jaga kanugrahan kuwi mau pinter. Lah aku tak takon karo kowe. Kowe arep takon apa? Pandhawa wis nglakoni tumindak apa? Pandhawa wis nglakoni tumindak becik apa? Lan Pandhawa uga wis nglakoni tumindak ala apa sing wis dilakoni karo Pandhawa? Ayo wangsulan. Wangsulan Werkudara. Alah ning kene ming bunglon kok. Ngokan-ngongkon wangsulan. Lho, menengo Setyaki aku tak ngrungokke rembuke. Rumangsaku kok bareng tak pitung-pitung walah dalah edan ladala. Oncate pustaka jamus nang jimat kelima sada kuwi ora ana gandeng janing karo negara Ndrawati. Arak ya ngono to Kresna. Lah inggih. Lah napa ngoncate wujude pustaka ki saka tangane Pandhawa dhewe lah kok malah rene njaluk tulung. Ana ngersane Ratu Ndrawati kuwi sambung rapete apa? Saiki wangsulana luwih dhisik. Pegawean apa tumindak apa ingkang wis dilakoni karo Pandhawa? Kresna kakangku, Piye? sejatine yen to aku arep matur nang ngersane jlitheng kakangku ndak kira mengko bakal mbebangeri asmane para Pandhawa. Lho sebabe apa? Wah, pakaryan iki ngembet marang asmane Puntadewa kakangku. Teges ingkang bakal taturake iki tumindak ingkang ora prayoga ingkang wis nalisir saka angger-unggering kautaman. Tumindak apa? Sapa sing nglakoni? Apa perangane Pandhawa, apa kawula negara Ngamarta, apa nayaka negara Indraprastha?
Tuminta ingkang ora prayoga iki mau ditindakake dening adhiku Sedewa ya ora giling Pandhawa. Lho. Tuminta ingkang ora prayoga apa sing dilakoni karo Sedewa? Wah, Sedewa nggih Bang. Garwa Jodipati. Teges bojoku ya arimpe wis laku sedeng karo Sedewa. Lah rak apa to Werkudara? Lho. Wah, edan. Koko Prabu midhanget piyambak. Yo, wah edan. Wah, lah jebul mau kandhek ning pangucap. Nanging ora kababar dadi pakarti. Sing jarene Pandhawa kuwi satriya. Ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Ning nyatane perangane Pandhawa wae demenan kaya ngono kok gek prayoga. Wah, lah tidak habis pikir kula ora. Kakang Udawa piye? Wah. Monggo Raden Sedewa menika menawi dipun sawang saking pasuryanipun menika piyai ingkang suci. Mboten tau tate tumindak ingkang rena-rena. Alah sing ngomong sapa gombal kuwi ya. Kowe pek nek urung nyumurupi kanan sing sak nyatane wae Udawa. Lho, kawontenan kados pundi? Wah, lah kok dadi kaya mangkono lakone para Pandhawa. Werkudara, Kresna kakangku apa? saiki ngene. Pidhangetno aturipun Kakang. Oncate wujuding pustaka kuwi ora bakal iso bali ana ngersane para Pandhawa nek ora Pandhawa ingkang dandani pakartine dhewe. Banjur carane dandani pakarti kepiye? Lho. Piye ta kowe iki Werkudara? Werkudara ngene. Tak jarwani. Menungsa urip ning alam padang kuwi dikantheni wujuding mutiara. Menungsa dikandheni wujuding mutiara. Iya. Tegese piye? Menungsa urip kuwi sepisan duweni nalar. Ya teges duweni akal sartane uga duweni pikir. Kuwi ingkang sepisan. Ping pindhone menungsa kuwi duweni ati. Duweni rasa pangrasa, menungsa duweni rasa murat sarira angrasa wani. Puruhing diri rasa rumangsa lan ngrumangsani lir jalma ngilukaca. Kuwi menungsa. Iya. Teges menungsa kuwi yen to duweni pikiran. Teges menungsa yen to mikir bab suwijining perkara. Kuwi menungsa uga kudu nggunakake atine, uga kudu nggunakake rasa pangrasane. Menungsa kuwi duweni akal. Ya akal kuwi ingkang sinebut mutiara, mutiaraning menungsa kuwi ya kuwi ingkang tansah digawa sartane dadi sanguripe menungsa kuwi ya akal kuwi. Teges ngene, Siadi arep urip kepenak kuwi mung gumantung saka pikirane Siadi dhewe. Nanging Siadi yen to arep urip ngrekoso kuwi uga mung gumantung saka pikirane Siadi dhewe. Teges yen to akalmu apik, uripmu bakal kepenak. Nanging yen to akalmu elek, uripmu ya bakal ngrekoso Werkudara. Lah saiki ngene. Pandhawa lah kok ora dadi ora nggunakake nalare. Malah nganti Sedewa tumindak kaya ngono. Iki ya wong kepiye lho Werkudara iki ya wong kepiye? Ndhe bojo kok ya ora diugreh ning omah. Ditoke lunga separan-paran, dicolong adimu dhewe. Goblok tenan. Setyaki sabar. Kula niku jengkel kaya. Untungno bojo kula pun saged kula jak wangsul niki. Dadi pun enten sing perhatian kalih kula. Saiki pikiran. Gunakno akalmu, aja mung delogak-delogok kaya ngono. Kowe arep ngegonggongke apa? Kowe arep ngegonggongke leh Pandhawa sinebut satriya suci ngono apa piye? Kowe arep ngegongke Pandhawa utusaning dewa ngono apa piye? Kowe arep nggunakake, kowe arep ngegonggongke lehmu, kowe arep ngumukke kowe dadi utusaning Gusti Mbrasta Angkara Murka. Saiki sawangen ngilo nyawang karo githokmu dhewe Werkudara.
Sing adat saben Pandhawa mbrasta angkara murka, saiki angkara murka sing dibrasta dening para Pandhawa mapan ning anggane para Pandhawa dhewe. Pikiran Werkudara. Klepat lunga nganti kae. Kajengipun Pandhawa niku nek mengarep ngegung-gungke karo le duweni jeneng apik. Jeneng apik niku ya iso dadi jeneng elek. Lah iya iki. Kajengipun mikir Werkudara menika. Kajengipun mawas dumateng diri pribadinipun piyambak. Jarene wis ketunggon ngelmu kasampurnan. Kok ora iso njaga kanan negara Ngamarta dadi kaya mangkono. Oh lah dalah. Kakang Udawa wonten timbalan kadhawuh. Senajan to kepiye wae Werkudara kae kudu ditonton kaya ngapa kanane. Inggih. Pun Kakang duka kaya mangkono kuwi mau. Merga pun Kakang gatekke sartanipun Kakang tresna ngersane para Pandhawa. Isinipun parang paduka kados pundi? Tatanen barisaning para kawul ingkang padha gantung seba tak rasa bakal ana dayoh ingkang teka ning Prajanegara Ndrawati Kakang Udawa. Wis tak kendhawuh suwun. Medun sowan ratu malang krek. Iya, iki.
Sinongwati jagat inari among maklum mbak ing samudra bali lumut ambre ganggang awita dedencengan yang satelek rumangsane apa? Sowan ngersane ratu kondang Binathara Titis Sanggang Bathara Suman kok delu ajikan. Njoget-njoget sak geleme dhewe. Ayo, Mbak. Nyuwun pangapunten sinuwun. Wah, astagfirullahaladzim. Dangunan Kresna, dangunan. Inggih kok Prabu. Kula sawang Nalendra menika kok malah sajakipun Nalendra ingkang dugal kewarisan. Lah iya. Disawang saka wandane wis kaya ngono. Dangunen. Inggih. Nek pancen Nalendra kuwi mau mbok menawa arep gawe tentrem negara Ndrawati, si adhi kudu nglungguhi Bawa Laksana minangka Nalendra. Inggih. Nanging yen to anane ratu kuwi mau prapta ning praja negara Dwaraka mung arep gawe kahanan Kisra, mung arep mbuthek banyu bening kahanan praja negara Ndrawati minggira. Pak Jajahe nenggala matane kuwi. Inggih, inggih. Kula aturi sarih rumiyin Kakang Prabu. Ya. Nun mangke sinuwun. Sampun ngantos kinten kula tumambung yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Jengandika paduka menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun sinuwun? Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ngiloduni dumawing tawang-tawang. Linepat ing tolak manu sinuwun. Nuwun mangke. Sewu-sewu kelepatanipun ingkang abdi kula tadhah wadana saderengipun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pepoto paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna Indrawati. Inggih. Kula tampi dawuh sami-sami. Nggih. Salajengipun
Mbok bilih Paduka Sudyamestani dhateng jasad kula awon tanpa warni, kula menika nalindra saking negari ing gubuk penceng. Wonten ing jejuluk kula pun Prabu Bondan Sumirat. Prabu Bondan Sumirat nalindra gubuk penceng. Ha iki lakar kalesan mekaten. Lajeng menapa wigatosipun wondene Paduka sowan wonten Raja Negaring Ndarawati sinuwun? Sinuwun. Nuwun mangke. Kula menika awon-awon sowan wonten Negaring Ndarawati menika nembe sepisan menika. Inggih. Wah, lha kok dados kawontenanipun elok kados mekaten. Wah, edan-edan. Negari Ndarawati menika kula kinten namung negari alit. Jebulane katranganipun Negari Ndarawati menika nalindra ingkang jajanipun menika wah. Wah, amba saestu sinuwun. Ambanipun Negari Ndarawati menika ngungkuli ambanipun lapangan badminton. Inggih. Tak kira arep saru kuwi mau. Ambane Negara Ndarawati ngungkuli ambane apa ngono. Dangunan Kresna. Inggih. Kula ngaturaken panuwun awit pangalembana Paduka. Nggih, sinuwun. Lajeng menapa ta wigatosipun wondene Paduka rawuh wonten mriki sinuwun? Lho mangke. Sowan kula ingkang sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Inggih kula tampi. Ngiras pantes kula tinjuh kawilujengan wonten negari ing Ndarawati. Mugi-mugi Gusti kula sanata sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna tansah manggih kawilujengan. Inggih ngaturaken panuwun ingkang tanpa windan. Nggih. Ndung kawing angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula dipun utus dening ratu Gusti kula. Inggih menika Nalindring Sonya Wibawa inggih menika pun Prabu Belgeduelbe. Mangke riyen. Dos pundi sinuwun? Paduka mriku Nalindra. Nggih, kula mriku Nalindra ing negari Gubuk Penceng, kula pun Prabu Bondan Sumirat. Paduka mriku Nalindra nanging tasih nggadahi ratu Gusti. Mriku nuwun sewu teges negari Paduka negari ing Gubuk Penceng menika negari jajahan. Lho, mboten. Negari kula Gubuk Penceng mriku sanes negari jajahan. Mriku babar pisan mboten. Nanging pendak-pendak sasi, pendak-pendak Candra negari kula ing negari Gubuk Penceng mriku sedaya kawula negari Gubuk Penceng sami asung bulu bekti glondong pengareng-areng guru bakal guru dadi peni-peni raja peni wonten ngersanipun Nalindra ing Sonya Wibawa inggih sesembahan kula inggih menika pun Prabu Belgeduelbe. Lah menika tegesipun Nalindra negari Paduka menika negari jajahan katitik saben-saben candra pendak-pendak sasi dipun dawuhi supados asung bulu bekti glondong yang pengareng-areng wonten ngersanipun Nalindra ing Sonya Wibawa. Lho, mboten sinuwun. Mboten negari kula menika sanes negari jajahan. Negari kula menika madeg piyambak, negari kula menika merdika. Nanging pancen estu kula menika Nalindra tetelukanipun Nalindra ing Sonya Wibawa pun Prabu Belgeduelbe. Lah menika teges negari Paduka menika negari jajahan. Mboten wah, Jan. Rumangsaku kok negari kula menika sanes negari jajahan. Negari kula menika madeg piyambak, negari kula menika merdika. Mboten wonten ingkang jajah. VOC lan sak manunggalipun mboten wonten. Stokno wae. Ora modar dhewe kuwi engko. Kandhani ngeyele ngeja. Ngeja mriku napa? Banget. Ngeja ki banget. Wah, sajaipun Nalindra wingking Paduka menika Nalindra saking tlatah Gunung Kidul. Gunung Kidul ndasmu kuwi. Ratu Mandura Atik. Rumangsamu apa parat? Ah, ketinggal saking logatipun. Prabu Bondan Sumirat wonten dawuh. Apa wigatimu? Ratu Gustimu Prabu Belgeduelbe Nalindra ing Sonya Wibawa. Dawuh karo kowe utusan supaya nek kowe sowan mrene ana wigati apa? Mangke riyen. Kula piyambak mboten wantun menawi kula badhe nyuwek
druwanging nawala surasaning surat ingkang sampun dipun paringaken wonten kersanipun ingkang abdi. Teges sowan kula mriku wonten mriki namung sewates kula badhe ngaturaken sawijining nawala saking Ratu Gusti kula Sina Prabu Belgedwelbe. Samangke kula aturi nampi lan kula aturi nyurasa isining nawala menika sinuwun. Imrawi mekaten sakmangke wekdal menika ugi kula suwun wujuding nawala badhe kula surasa sinuwun. Monggo kula aturi nampi sinuwun Durawati. Nalendra Mbak Marwa sing sang katriga mulung Nalendra Mbak Marwa sing sang katriga mulung mangrombak ing wadya Nalika semanten nata ing Durwati Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang anyurasa wujuding nawala ingkang den paringaken den aturaken dening Nalendra Gubuk Wenceng. Nalika semanten tinampi nata ing Durwati den surasa urut siji mbaka sawiji. Nalika semanten surasaning nawala boten sanes kejawi namung wujuding nawala penantang perang. Wujuding nawala penantang saking Nalendring Sanya Wibawa. Inggih menika Sang Prabu Belgedwelbe. Nalika semanten wonten surasaning nawala ingkang nyuraosaken bilih sakmangke negari Ngendraprasta inggih negari Ngamarta sampun bedhah. Lan ingkang dados ancas tujuanipun Nalendra ing Sanya Wibawa tan sanes kejawi namung negari Ngamarta, Ndarawati, Mandura lan negari Ngastina. Ingkang duka badhe dipun bedhah dening Nalendra Sanya Wibawa nggih Sang Prabu Belgedwelbe. Nalika semanten Sang Prabu Baladewa ingkang ugi tumut nyuraos surasaning nawala nalika semanten dadya duka yasinipun Sang Prabu Baladewa. Biang Satala. Wah, edan. Malaning Ratu Iblis lanat strayali binatang parat menungso ora tatanan manus maring jajalanat sondel meker mentel meres. Prabu Bondan Sumirat wonten dawuh sinuwun nanging menika sinten teka abenajeng lan ingkang abdi pun Bondan Sumirat inggih Nalendra Gubuk Wenceng. Lekna mripatmu gatekna gobokmu. Ya iki nata Mandura Prabu Baladewa iki kadang werdani Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Wah. Menika sinuwun Baladewa Mandura dasar kemara nyata. Wah. Wah, edan-edan iki sinuwun Baladewa kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun tak tampa ning tampanana idune Prabu Baladewa. Lho. Liripun kados pundi? Aku tak takon karo diapurmu. Aku tak takon karo kowe. Jroning kowe nggawa wujuding nawala iki mau kowe maca apa ora isining nawala? Mbok buka apa ora nawalane? Lho mangke riyin. Kula menika nayaka negari ing Sanya Wibawa ingkang setya bekti wonten ngersanipun Gusti kula Prabu Belgedwelbe. Sengara kula wantun nyuwek druwanging nawala tumuli kula surasa wonten tengahing margi kula menika boten badhe wantun sinuwun. Bagus. Bagus. Tegese pancen kowe iki duta kongkonan sing bisa dipercaya. Bondan Sumirat. Nanging kowe ngerti apa ora? Surasaning nawala iki mau ora kejaba mung nawala penantang perang. Nawala penantang perang ingkang ngandhake Ratu Gustimu sing jeneng Prabu Belgedwelbe kuwi arep bedah negara Ndrawati. Lan ora mung negara Ndrawati sing arep dibedah, negara Mandura arep dibedah. Lan surasaning awuga ngandhake yen ten negara Ngamarta wis kelakon dibedah dening Dapuramu ya Ratu Gustimu Prabu Belgedwelbe. Lho, lajeng paduka-duka wonten ngasanipun ingkang abdipun Bondan Sumirat. Bondan Sumirat wonten dawuh. Ratu Gustimu sing jeneng Prabu Belgedwelbe kon tekane tak idonane cangkeme.
Ladalah edan. Walah. Ya Prabu Baladewa ya. Saiki ora tak tutup-tutupi. Sejatine aku uga mangerteni surasaning Nawala yen to Nawala kuwi wujuding Nawala penantang perang. Ingkang kedua tak aturaken ngersane Prabu Sri Bathara Kresna ayo. Mula saiki ora sado-ado, ora sah kesuwen. Tinimbangane mengko Wadyabala negara ing Sanya Wibawa dadak tekan negara ing Mandura mumpung kowe eneng kene sisan ayo. Kowe manuta tak bondo tangan lak krincung sikilmu tak lebokke pakunjaran piyajian. Atiku Kresna. Kakang Prabu kula aturi sareh. Ya Yayi Prabu wah. Sing gedhe pangapuramu. Ning atas iki ndatule praja negara Ndrawati. Iki kahanan Pasewakan Agung tekapun Kakang Asi nesu ingkang ora isa tak bendung meneh. Inggih. Mboten dados menapa jenyatanipun pendak-pendak Paduka rawuh wonten mriki, pendak-pendak negari Ndrawati ngawontenaken Pasewakan. Tumuni negari Ndrawati nampi dayoh nalindra saking tlatah sabrang. Sampun dados adat sabenipun padukan Jengkaka Prabu Baladewa menika duka wonten madaring Pasewakan. Ya. Apuranipun Kakang ya Yayi. Mboten napa-napa. Walah. Malah dadi ngrepoti Yayi Prabu Kresna. Lho, nek mau ngrepoti mawon paduka mriku pun ket mbiyen ngrepoti kula. Ngaten lho. Ora iki aku ora sida nesu karo Bondan Sumur, aku malah nesu karo kowe. Mboten. Menika namung gegojengan mawon kok Prabu. Ya. Wah banjur piye iki? Malah negara Ndrawati uga arep dipedhah dening Prabu Belgeduel Beh Nalindra ing Sanya Wibawa. Kamangka Nawala penantang perange wis diaturke nang ngersane Siadi pun Kakang uga wis nyurasa dhewe. Nganti negara Mandura arep dipedhah. Aku ki ratu sing ora tau mambu penantang. Lah kok dadi Nalindra wujude kaya manuk kuwek kaya ngono mawon nantang karo Prabu Baladewa malah. Sampun to kula aturi sareh. Setyaki wonten dawuh. Pun Kakang dawuh lawan Siadi. Kados pundi? Bubaring Pasewakan iki mengko golek ana ngendi dununge Werkudara. Mekaten. Menawi sampun kepanggih Kakang Panjodipati. Kantinen supayane njaga kahanan praja negara Ndrawati aja ngasi mengko kelakon dibedhah dening Nalindra ing Sanya Wibawa Prabu Belgeduel Beh. Lho banjur babagan kahanan praja negara Indraprasta ingkang wis kabedhah miturut surasaning Nawala mau piye? Kang Prabu mangke riyen menawi kawontenan negari Ngamarta sampun kabedhah dening Nalindra ing Sanya Wibawa nggih sampun. Nyatanipun sampun kebedah negari Ngamarta mriku sampun bedah badhe dipun napakaken malih. Ngono, Kresna. Inggih.
Sakmenika kedadipun jagi kawontenanipun menika negari ingkang dereng siyos dipun bedah. Rak nembe ancasipun rak ming nembe arep mbedah negara Ndarawati menika dereng kelampahan. Yo. Oh yo. Yen mangkono pun Kakang mung kari manut apa kang dadi dawuh Yayi Prabu Ndarawati. Koko Prabu kula suwun ing sak mangke kula aturi nglemaken sangjaning para wadyabala saking negari Ndarawati dipun ketapaken sami gelar baris sampun ngantos wonten ingkang cicil. Lan sak mangke menawi estu nawala penantang perang ingkang dipun aturaken dening Prabu Bondan Sumirat duta saking Prabu Belgedwel Beh Nalindrengsa Nyawibawa sak mangke kula suwun wadyabala sakathahipun negari Ndarawati supados andhepani tuwin ngadepi dhumateng sakathahing wadyabala saking negari Nyawibawa. Yo, Kresna ngestoke dawuh Yadi. Banjur mengko yen tono wadyabala sartane kabeh mengko padha ketemper yudane kepiye? Sampun was kuwatos mangke ingkang rayi Ndarawati piyambak ingkang badhe majeng wonten ing pabaratan. Walah jagat pangestu wayah Bathara jagat. Yo. Kresna yen wis mangkono cumeplong atinipun Kakang. Ya senajan to iki ora suwe meneh bakal ana geger kahanan oning Praja Negara Ndarawati. Nanging pun Kakang ayem sartanipun Kakang ora duweni rasa wedi. Malah mengko yen tono Prabu Belgedwel Beh ingkang maju pun Kakang dhewe ingkang ngadepi. Kresna, inggih Koko Prabu ngaturaken manut ingkang tanpa pindhan. Setyaki wonten dawuh. Kaya wis para jejibaning pasewakan marata diage ndak suwun Syadi Bubarna sangganing para kawula ingkang padha gantung sibu ingsun kundur kedaton. Nuwun ngestaken dawuh. Kepareng kula nyuwun pamit madal wasilan Koko Prabu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Setyaki kaya wis ora ana dawuh maneh. Tambak yuda purna katining mananggilan. Arsa sang nata kundrang kedaton seluk saking Damparjana kenabit gamparan gading kadharaken sangjaning Pramban Jedi manggung tanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngambil upacara keprabon. Kawisan saking mandura tindak nyosang Sira Naranata lampun kacandra yayah Jawata kairing widodara widodari.